WC Musik. Sami kurang ajar. Apa ora eman duwite gawe tuku banyu setan? Apa ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran? Aja diteruske mendeme merga ora ono untunge, cepat marenono mendemu bento umurmu. Asik. Oplosan, oplosan, oplosan. Akeh sing padha kelimpangan, uga akeh sing kelesetan ditumpakane ambulan. Yo wis cukup anggonmu mendem, yo wis cukup anggonmu gendeng. Yo mari yo leren-lereno, ojo diterus no. Siga. Tutupan fotomu, tutupan noposanmu, emanen nyawamu, ojo mbok terus-teruske mergane ora ono gunane. Kancamu akeh sing padha kelimpangan, uga akeh sing kelesetan ditumpakne ambulan. Yo wis cukup anggonmu mendem, yo wis cukup anggonmu gendeng. Yo mari yo leren-lereno, ojo mbok terus-terusno. Tutupan fotomu, tutupan noposanmu, emanen nyawamu, ojo mbok terus-teruske mergane ora ono gunane. Tutupan fotomu, tutupan noposanmu, emanen nyawamu, ojo mbok terus-teruske mergane ora
PC Musik.